دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان. لا كالو يكتب دمangan wong akeh min fokin sing dhuwur wong akeh rezeki songkolah wamin takhti arjunihim asa iso rezeki saka bumi kon dhuwur ya ceblok rezekine kon iso metu wane rezeki iku ana rezeki sing saka bumi tukul-tukulan ana rezeki ku awang-awang dagang dagang ora ora ning pendeman ya ning apa awang-awang ya dikese ning dhuwur apa bu ije ditambah kol dhuwur bumi rupane apa langit kaya mukul Allah wae wong Islam biyen iku gak ono wong Islam iku pekel sugih kabeh la kalu min fakhim wa min takhti Cawai-cawai sikil biayi wasa alihimul rizq wa yukum wa yafidu lan jembar apa rezeki jembare mingkul lijiatin sangking saben-saben arah diarani barokatis sama iwal arah berkah langit berkah apa jadi iki sangka kene diterangno taat menyang Allah bekti menyang Allah anut agamane Allah nggo mesti saiki wae keto wong Jawa iki bar salat akeh ya ora ono mantu jago ruwono ben aku cilik iku papan jam papat pesangi kape, neng ora krono subuh ora salat. Tapi mukok kurung bebek apa nutu apa gak? Saya ini nutu aja kok gak disalat. Paham ya? Ki Allah, ki akhir kue salat tok. Akhir apa? Pamane nang liyan. Iki Allah ketok. Ya. Ora dadi jengge. Jengge. Lah saiki jengge meneh asu, kok iso ilang asu, ya. Ya. Wah kayak liwat sawo, ya. Rame sembayang kabeh. Asume ilang kabeh ya ta gak ya. Ya ke abtadiul imla bismillahil aliyah. Kayak mengkono iku Allah. Dijembarno rezeki. Ya urung iki wong mangane isih positif ya. Mestine mangane kok nek wis jembar tenan mangane sebulan pitulikur ikut mukun ibu Allah yuasa alihimur rizku wa yukbab songkok kene apa sebab rezeki kok kepenak mergo gelem taat menyang Gusti jadi nek wis gak ana sing taat Allah, gak ana rezeki. Baik mungkin. Kok ana rezeki jembar sebab padha ngedohi penyegaing Gusti Allah. Koy iki lagi salat ngono ae ya. Ya. Ya ora salat tok. Biyen kapan kowe kapan kampung ana neka dodol didol ya iku biyen gak warung ya Allah
Rezeki rupak dijajah pisan. Sampai 300 piro? 50 tahun. Kayak mengkoni ku Allah.